lho. Aku yang menak lho. Bengi iki iso ngengeti ngengeti rik kok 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 lho ngomong kena teko kene lho sampe kok kene kena ya lucu ayo pinter pinter ya saking bengi iki iso ngengeti ngengeti rik kok alah bas pun niki mbenjeng kula ketokne riyen mangke kula dandani kula setel wis sikile mbok dipadakne kancane dawan lha awakmu apa tak opo kuwi angel mencolot aja jan lho ya penak wae penak dek lho awakmu penak lho lho penak alah iki pawakan maling Hey. Paling pitik lek kowe. Sesuk wis rasa melu kene kabeh. Wong kowe. Lha nyang opo kancane tak? Mesti kanca-kancamu kowe. Ora. Lho ora, kancane tak kowe teng iki lho. Kancamu. Sentimen kowe karo aku. Rene ngono berarti awakmu kurang cerdas ngono. Lho Mas aku, nyang opo sing ngedang nyapa? Sopi jajal lek saged jenengan. Lho. Lah kene rono ya malah angel. Wedalang kok mbok anu lho. Dalange wajibe lungguh ning kene. Lah, dalang kok ning kene apa mungkin? Lah terus wayange kok colong piye ngawur mas aku. Eh, sampean. Loh, eh. Kancane iso tak kowe iso teng dhewe iki lho. Polak entuk sesuk sikil-sikilmu ki kethok ana sing. Dadi besok aku tanggo sikil sijine. Oh, tapi ya tak pikir-pikiran wae, Cil. Pripun? Mesakne kancamu. Iki asine akal-akalane sing ngendang iki mau. Nggih. Sing ngendang pancen kurang ajar, koplake kurang ajar. Kurang ajar. Kurang ajar. Kowe sebagai seorang teman ya iwang ngono to, lokno to, Cil, lokno sing ngendang. Lokno. Seneng ngono. Tak seneni napa apa mbok seneni dhewe. Aku ora tau nyeneni wong lho. Muara ngono to, Cil. Dek getih putih lho, dek wong sabar ora tau nyeneni. Hai. Ora kok. Kowe iki ngomong apa wahing? Hai. Wah, dari kok nyeneni. Seneng iki lho diwara iki lho. Plak koplak. Pak koplak. Mbok yo aja kaya ngono. Mbok yo aja kaya ngono. Aku iki kancamu. Aku iki kancamu. Percil mbok tabuhi. Percil mbok tabuhi. Yudha mbok tabuhi. Yudha mbok tabuhi. Kok aku ora? Eh? Kok aku gak, kok aku ora? Rumangsamu piye? Rumangsamu piye? Paling pangananmu apa? Paling pangananmu soto. Rawon, rawon. Pecel, pecel. Aku iki lho. Aku gule, gule. Eh, bener to? Piye? Bocah kok. Biasane damen iki yo gule. Ora lho. Kok malah apik kowe? Tak warai, tak warai. Apik kowe to? Kowe gak iso marai kowe. Awakmu iso marai. Awakmu bola-balik kobong. Lali to. Plak koplak. Plak koplak. Klemben klemben. Klemben klemben. Roti roti. Roti roti. Apa? Biyen biyen saiki saiki. Lho. Liyane opo ge biasa? Lho. Lah kowe iki marai kok malah ora apal terus mesti kadung malah kerik lho. Tenonge dilumahne. Tenonge dilumahne. Jagung bakarane. Jagung bakarane. Oh. Andani yo. Lho. Kuwi kok padha to, Mas? Iya iya. Jagung bakarane. Biasane iki jagung bakarane tanggung perkarane. Tanggung perkarane. Lah nyapa mok tenongi di lumahne? Ha iya. Ngomongi. Rumangsamu apa? Rumangsa. Paling ngombemu apa? Paling ngombemu. Es teh, es teh. Kopi, kopi. Sprite, sprite. Aku iki lho. Aku iki lho. Soda gembira. Soda gembira. Seger apa ora? Edan. Iki bener iki. Bucange. Ben wedi. Benjing benjing kula mboten usah diumpani calon niki pon ya. Kon ngumpani kowe. Kowe asine didelep-delepne kok. Sampai jenengan man. Ora apa-apa didelepne ben ora lucune kowe kan. Jenengan man ning kan. Sampai sampean sampean. Rumahku. Alah plak kok plak. Oh alah plak plak. Potonganmu. Potonganmu. Anggitmu apa? Anggitmu apa? Klemben-klemben. Klemben-klemben. Roti-roti. Roti-roti. Tanggung perkarane. Tanggung perkarane. Jagung bakarane. Jagung bakarane. Rumangsamu. Rumangsamu. Adusmu ning endi? Adusmu ning endi? Paling kuwi ning kali. Paling kuwi ning kali. Mentoke ning kolam renang. Mentoke kolam renang. Aku lho. Aku iki lho. Kamar mandi hotel. Kamar mewah. Mandi hotel mewah. Apik. Apik. Ora kuwi asline blotokne kancamu ben ora. Biasanya benten ngap. Kali tiang kali niku benten nek jenengan. Sae lho sae itu. Kurang ajar. Umpan ono. Kon ngumpani kon ngumpani ge, pakir dulu ya. Umpan ono dulu.
Wila, saya lo ngompani lo. Ngompani kancane. Wila takon ngompani Patrick mboh oleh ora ora oleh setelan iki piye ta iki. Kok ora oleh setelan iki nyang apa ta kowe iki? Kowe iki ra patut geblong ora patut. Ya ora setelan ta ya ya. Coba ki Intan ki. Intan gandengan anu, Heng. Heng. Ya Allah, tak kasih kesempatan. Eh, tangane iki, tangane iki lho, rumahku. Gandeng yo gandeng nek aja terus mak-mak ngono. Heh. Mataku kok Lala. Ya iki lho, umpan sing apik yo iki. Ora kaya mau opo. Lah iya, kancamu bener ora sentimen karo kowe? Sentimen sae nek kaya aku namre lucumu kan. Nggih. Kowe kok karo aku kudu kompak. Benjing lho nderek jenengan mawon pun mboten nderek tiang kalih niki. Lah aku sing mau eloki lho sedih. Lah ngopo mataku? Mangan oke. Lho sejene mangane oke sembuh barang-barang dipangan dhek kan dowo. Ndek pangane nguntal inggis. Nguntal cagakane. Mangane yo ngono kuwi. Lho. Endang, cerah. Ngono nang dianu. Nah, sing apik. Ora kok. Engko lak kleru kuwi kleru. Kleru Intan iki kuwi. Wes nang ngono. Tangane yo ngene iki lho, Cil. Wong wedok nek tangane halus. Nyapa? Mesti halus kabeh, Mas. Maksudmu halus kabeh piye? Sing halus ki apane? Apane? Kok kabeh ki opone? Maksude sak wajahe mesti halus. Lho halus suarane halus. Terambak Intan iki piyayine ayu, bangsane yo halus. Hah. Ora padane jin opo piye kancane kowe tak tak. Demit opo piye ngono? Latine manggis karengat, pipine duren sadurung. Untune miji timun. Alise manggal sepisan. Bangke ane nawon kemit. Tangane bangkok semindi. Apa? Apa? Aku ra iso. Apa kuwi? Eh aku lagi ra iso tenan aku. Kowe lek iki kalah karo Hengki. Sastramu iku sastra Jawa. Aja kok nganti sastra begin shot ta wae. Enggak, enggak. Sumpah. Palarapan nyelo cendani netrane blalak-blalak bawang sebungkul. Nah, ngerti apa ora? Lho. Alise blangkok semindi. Kok sik tetep kuwi. Bangkok semindi iki ning apa ta, Mas? Ning apa to? Bangkok semindi. Irunge bangkok semindi. Irunge miji timun goblok. Ora yudok ya gendeng pindon. Irunge miji timun ding miji timun kuwi dudu irung ya. Lah apa ta, Mas? Kuwi bangkean. Lah dadi nerincing. Bangkean apa pager? Meripating gendewa. Eh, kiki, anu, engki, pernah waktu lucu-lucu ini. Ayo, ayo, ayo. Iki neng suka moro. Meneng, Cil. Kiki kan mati guyu. Nah, iki dajal di dadek nepom. Iso, dek, mesti lucu, kiko. Tenan. Pipine jan katon jembluk. Lucu, ya ampun, aku lucu. Apa ora masuk? Ora masuk. Meripate miji timun. Masuk. Ora masuk les. Ya omong apa to cah, omong ora lucu blas. Bangkeane barak sepende. Apa to, Mas? Lucu ya ampun kula lucu. Nyapa lucu iki to? Gak lucu blas. Kok gak lucu to, Pak? Kok tak ge bom ora lucu. Kok iso lucu iki. Untune apa untune? Kurang luwes lho antu blong-blongane. Untune miji timun. Tapi kok iso lucu iki. Lucu iki mau. Derek. Niku wae lucu nopo mboten? Mas aku ora telek. Bener marang guyu. Iki lho kesunan. Kuwi rasane suan iki kok nembangi suarane penak Mbak Intan iki. Iki upama nganggo tembang dhuwit ngono piye, Cil? Ana lagu pundutan salah tompo. Wow, salah tompo. Oh, siap. Siap. Kalau mau wonten pamundhutan sing dhek wingi napa bos nika? SMS kula. Istimewa. Istimewa. Es krim. Mos sampean. Apa deh? Hei, kok terus mepet ke rumah aku? Rumahane yo. Intan yo geret tahe kowe iki rumah aku. Aku yo mbok lek rumah. Wong mbok kaya Yudha kan ngerti ini bukan mukrim kita sebagai umat Islam. Ora kok mak-mak panggung yo panggung. Ora Jawa, tata krama digawa dinggo. Lah Yudha rene gak gelem, geleme lek mepet ke iki. Lah nyang apa kok seneng kowe? Nanget to. Nyapa lambemu. Nyapa kok nyapa. Nyapa aku pengen guyu kok karepku to. Lambe-lambeku dhewe nyapa. Mas, rasa ngurusi guyune telat. Didreng-dreng sik. Salah tompo. Lho iki kowe iki malah lucu pindho. Saman iki malah banyak opo iki. Rumahku. Engko cah kok. Mas,
Gue tak umpani, tak umpani. Iya, umpanono. Sing penak, tak umpani, sing penak. Semendara sane hati. Lagu Banyuwangi lho. Backing vokal lho mas. Backing vokal. Semenjak rasane hati. Kepiari kowes duwe. Mabok tenang kepala. Saya tahu kisah sedih di hari Minggu. Duduk kuwi ya? Kisah sedih kuwi. Iki duduk dek. Dik tambir, dik gopur. Iya ya. Rono sik dik ya. Maaf dik kademi, maaf. Ya rukun lho, wong telu iki rukun Mas aku. Ditok tambir, ditok kademi lho ya. Wong ora ngerti apa kayak lagu apa kuwi atine iki. Napa iki sak sedih di hari Minggu. Sak sedih dari Minggu kuwi lho, Dik. Iya ya ni. Ene lho yup. Ayo Mas. Yo. Sing apik to pur, sing apik. Iya ya. Lho, leru. Walah aku dhewe ya. Ayo Mas aku.